kesenian Jawa satriya sempada kang panen aswa muga tangga lagrabaka. Puas. Gol. Oh, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah. Oh, ha, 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 ha. Gol. Gol.
Sore kaki
Gampang. Oh ya. Sa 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 sa. Ya sa. Ayo aduh aduh ya. Gila gila. Ini padha klumpuk kene le. Yuk, yuk. Ha. Yuk, yuk. Yuk, yuk. Ha. Hey. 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 Ya. Yeah. Yeah. Pun wayahe Pak Sri. Nggih, Nggih, pokoke kancane dhewe iki kon ngadeg Nggih. iki bocahe ya. prayogi pun paringi ingkang klasik-klasik. Weh klasik-klasik Jawa-Jawa Pak Sri nggih. Jawa-Jawa. Heeh, cocok karo hawane Bu. Oh, silir. Silir. Adem ayem.
Pokoke ora kempletek nih. Sok adane wuri nek ora dielingke ngeten iki sok karepe dhewe. Marake ning gone dhewe. Menika ugi karawuhan Mbak Sindenyan. Oh, Bisa nggih, duet niki. mungkin kita Nggih, berdua. Indonesia niki nggih. Nyanyi bareng. Monggo Duet Mbak sama Mbak Darsi kok. Darsih monggo lagunya apa? Nek rene ya arep ngopo ya nek ora nyambut gawe kok ya. Ya nek iso ki digawe cara golek ringane ngono. Ya. Iya. Nggih, monggo Mbak Ismi. Monggo dikasih nangis sak jroning atiku Ah, Dewi. ngoten niku cocok karo kahananku. Tapi cuma sebuah lagu loh Nggih, Pak sebuah ini. lagu. Heeh. Ayo kita duet sama Mbak Darsi. Monggo Mbak Darsi Ayo. kok. Harus mau. Nggih, nyuwun pangapun. Tahun Diaturke. Heeh, pokoke Kanjeng Mami iki tukang ganti Nggih. judul iki ya. Lah Iki mau piye? judulnya nangis sakjroning ati iki Mbak Brosing Darsi aku ya ratamu. kilang-kilong. Wes. Bingung iki. Ya sekarang Nggih. Lah ora artine ya. kenduran kok ya Boleh, diganti apa-apa jeneng ya. boleh. Go Mbak Darsi kok. Yo, Ayo go Mbak Mbak. Darsi. Nyanyi Wes, pokoknya sak kenenge. Sak ketek. Sing penting nang kene nyambut gawe. Iya, heeh. Oh, enggak. Boten. Ya, kali ini kita haturkan bersama Mbak Darsi. Pokoknya seniman digodhog wis ora empuk ya Bu ya iki. Nggih. Arep jenenge tuwa. Lali iki nek enek liyane nek lagu aja nganti lali ya. Mas jan aku nyawangke pawange iki lho, Pak. Pawange napa Piye, sinten? Bu? Aku dadi pengen melu payah nek pawange kaya ngono. Oh. Pengen Europe. Ya nek semono kuwi nek payah ya dadak nganggo angkong kok ya. Nek junjung ora kuat iki. Monggo Mbak Ismi dulu. Wes kodok. Iya, ayo Mbak Darsi. Mbak Darsi engko nusul. Oh, heeh iki ceritane iki Jaya Enda. Jaya Oh, Indo. Jaya Enda. Kita kasih duet mungkin Pak Jumadi monggo. Wah, masa nek kene iki nek nguaske penyanyi lenang iki wis ora do telaten Oh iki, Bu. ngono, ayo karo Oh, oh. Pak Sri Oh, nek. kan tunggale. Ang bojo loro ya Oh, siji nek bojo bekas loro, siji kudu Pak Sri gelem. cocok nek bojo loro. heeh. Ora tek niki jane sing cocoke Pak Jumadi. Yo, bojo loro yo. Lah piye? Cuma sebuah lagu. Tarik sis. Yo, Yo bendene yo. Yo, jadilan Karo nganggo Bali. bende yo, nek jadilan nganggo bende yo. Pangapunten nyuwun pangapunten dumateng Mas Sugreng kasuwun tindak wonten sak nginggil panggung. Sepindah malih Mas Ugreng Kopeng kasuwun minggah wonten panggung sisih ler. Tuwa
raya tak senggoda monden anyar. Bocah angen penekno blimbing kuwi lonyolo nyopinikno kanggo sepo mengko sore. Iya, ora apa-apa. Komiter bedaing Iki pinggir sik ngelirik gora aku. Mono Jumatono kanggo sepo mengko sore mumpung gedhe rembulane mumpung jembar kalangane ya surah surah ayu Oya. Iya, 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 iya. Lata. Oya, oya, oya.
iman benjang nikah Bos. Iya. Bos. Iya. As. Waduh ya. Sajian pertama dari keluarga besar Satrio Sembodo yang telah mempersembahkan sebuah